Bi, bahasa Inggrisnya bisu makan belut ya apa toh? Aku tekok rono rene urung nemu jawabane. Awakmu iso apa ora? Ya mau ngene. Lah nyapa kowe iki malih bindeng? Sik, Lah arep nang ndi kok sik iki? ora ora nek aku ki MMKN lho ya. Apa neh wi? Kok lagi krungu aku. Maha mengetahui komentar netizen. Sopo ya? Ari Iwan. Lah. Sik enteni, tak pikire. Iya, aku ya sabar kok ngenteni. Maha guru dalam bayi dalam kurung otak komputer akan memikirkan jawabannya, tidak mungkin salah. Yo ndang lo nek iso. Sini anak muridku ki nek salah. Lah nyapa ngono wi? Komputer iki